Carak Winara Gandawida sumirat sirat tejo moyo-moyo tumenika tejane Ki Lurah Purworejo kang binayangkari dening para nayaka raja miwah Kadang Sentana tumuju ing petilasan Putingal. Mubyar busananira ingkang angimba busananira Narapati lamun kadulu katon agung Prabu miwah Prabowo. Dampyak ingkang samya maksana angayat Sang Nareswara ingkang pinaragan dening para Kadang Sentana miwah Waragawandawa. Kepakematan ingkang nembe dokta mangkono yen to kapriyasa ing karma. Assalamualaikum. Mugi konco ngaraso kita mau. Iya wis tak tampa pangestuku tampanana ya Kakang. Urahanono yen ing rikalenggan iki wis tumapak bersih desa lan ambal warsa desa kang kaping 315. Mula derekno ingsun kalawan para nayaka praja. Lho nggih, sumangga kula dherekaken Ki Demang. Matur nuwun. Sami-sami. Paripurna Dan sembah mereng ulun kapurba risang purbengrat. Sajroning ambal warsa Desa Purworejo kang kaping 315. Mula aku titip marang sliramu minangka pangreksa pusaka kang ana ing petilasan tertinggal kene. Bukit pengging ayem tentrem kang sumanding. Ana prayagung waja ing nagri Majalengka. Raden Kebu Kenana Gembira Warprasudra. Raden Kebu Kenanga kungun Cati Praja. Krendha sawa terus kapiarasa. Nawantaraken papucuk Juragasih Samuraga menembah murid tansah pinangan rahayu bas. Bukan nomo tapi rawo ira Siti Jenar kanggawa ajaran anyar Bantah bapak numpah kemudian nomo semara Melu Siti Jenar aku melawas dan tilar Bukan nomo tapi siswa nira Asmo nyungging katelaki